Dik, futsal ya. Futsal ki hobiku. Hobi mau apa? Yang lakoni hobi nol, Dik. Aja skripsi ae ya. Bathuke nek sangit. Mosok ayo bathuke sangit. Wah ya wah. Piye ngono ya. Dadi ki nek nglakoni hobi kuwi engko ben duwe inspirasi garap skripsi ya. Eling, Dik. Ya, skripsi karo hobi. Ya. Aja pacar. Pacar ki gak ngebar skripsi. Nek pengen skripsi nendang bar dosen pacari. Alah ya ya super.